Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Maknya ning sawah iki, guys. Oke, kita diawali dengan bantu tripong glowing wayahe mulih. Wis bar ndelok iki jagunge kok ya apik ya. Tapi tebone jek pating selentiken kok Maknya mbar mbok mocoki terus dhewean sak mendino. Ya mare dienggo pakan nih, guys. Dadi sak mendino dipocoki dhewe wong tareh ya duwe penan. Bersih iki mang jere Maknya aku kon tuku obat. Apa mang jenenge? Kon tuku solusi, tapi solusi tuku sing gedhe pisan. Lah ya mbah regane pira ya engko budal. Golek solusi obat suket saurunge diundhuh jere kon ngobati sik ber rawatane. Ber garing ya engko ndelok ning toko obat ya guys, golek solusi. Mbah karo apa ya ora roh engko karek Maknya. Iki dadine engko ya golek wong ngobati pisan. Tapi nek wong ngobati wong loro cepet. Nek wong sicok tok degleng. Iki banyak ape mulih. Ayo aku tak mlaku sik sementara. Oke guys, kita jalan. Wes Pak, mulai sik. Kowe goreng kerupuk. Lah sesuk katut iring-iring le. Ya aku sesuk melok mergake. Ya wis wong lanang ning sawah, aku. Wis iki. Ya ijek termasuk ya gede-gede kok iki. Ya ijek ngundhok ya Nik. Wis. Alhamdulillah ijek dingengeki. Ijek memper. Sing kidul ya ijek kok. Ijek memper guys, ijek ngundhuh pokoke. Wis bersyukur karo pangeran. Ijek dingengi wong tare nandur ki ya isih dingengi karo Mbah Bos. Terima kasih ya Mbah Bos masih dingengi mai. Oke, mari kita pulang. Wayahe mulih. Sing wis cicir. Mbak Ngas, kowe kok wis panen dhisik? Gongi ijek ijo. Heeh. Ndagake 6.000. Alah saiki ki lho 6.000 ki mang. Diparani bakul ngecemes kae lho nggone anu, Pak. Wo, guys mulih. Duh, semute londo ngeri. Mulih, ayo mulih. Iki mang wis entuk jagung sing isih enom kok dipelas nek kenek kok sore.
bius mote mudal-dal. Oke. Alhamdulillah. Ayo mulai. Wis mbok udah ya, Mbah. Gong. Coke garing, coke jek teles. Mulai wayahe mantuk. Dalan nih guys. Pak Nyak wis nusul. Wis dipapak bojoku. Weh ning kono ae. Kuwi waloh khusus. Wong. Lah yo. Ya yo. Mare tebo sing anu repot iki. Wis laut sawan, Mbah. Laut, Mbak, laut. Loh, udah. Nini, nana, nini. Teh. Yo laut. Alhamdulillah tekan omah ke. Wis angel telukane angel. Hei. Siapa ki? Nenek mumun. Engko nek keberkan nak pinuk leh ndase, mber. Keko nek keberkan parake ngulon melok ngulon iki kok. Sing Mas apa le? Pawan. Wis ka omah le. Kulo panek keberkan awan. Keberkan aku ki mir-mire. Apa mbok cak ning ndi le? Lah montore ndi? Oh.
gampang. Ember are. Ngono mbok jak Ewan pan Satria tok kok. Ayo tak gendong. Ning nggonem dhewe tapi. Oke pemirsa, wis tekan omah. Wis tok omah mae. Oke, wis bar delok jagung, Pak ya wis bar ngarit. Wis iki nilai kok enek sing 6 sak tas, guys, engko diocek engko sore, ya. Oke pemirsa, jangan lupa ditonton, di like, di komen, di share sakake ning YouTube Manyak. Nek klincok-klincone sawah karo bojoku, ndelok tandurane jagung, alhamdulillah ya wis garing. Enek. Alhamdulillah ya. Ya wis bersyukur karo Gusti Allah ijek diomani mbah ngunduhi sapan karek bojoku. Sing penting aku iki sak dermo masak. Oke, bolo tak cukup sekian. Bila ada tutur kata kurang jelas mohon maaf, guys. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Manyak. Setiap hari ini kontennya nek gak ning sawah ya masak, nek gak masak ya dodol, nek gak iring-iring, nek gak mendarat, pokoknya macam-macam ya, guys. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.